Wa kama ya bululan kaya oleh ngucap sopo insan idha sami atat kalani krumu sopo insan sifatan nari ing keterangan masalah neraka na'udzubillahi minha. Ing pengucap yaiku pengucap na'udzubillahi minha. Na'udzu nyuwun pangreksa ingsun billahi ing Allah minha saking napa niki wau nar niki wau. Min ghairi ai yata asaro saking tanpa yen to tampa labet min ghairi ayyata asaro sangking tanpa yento tompo labet bihi kelawan kaul apa kol buhu atine wong atine insan wahuwa utawi wahada utawi iki iki dawuh iku yurja'u den balekake apa haya ila mujarrati harakatil lisani maring muhum obae lisan wala jadwalan ora ana napa niku lan ora ana manfaat iku maujud lahu kedue harakatul lisan fa amma idza indofa mongkoan anapun tetkalane den kumpulaken jadi kumpul ilaihi maring harokatul lisan apa tadurul qalbi dependepene ati ilallahi maring Allah ta'ala mohuluhur sopuh Allah wakti haluhulan ya tegesin dependepene kolbu fi su'alil maghfirati ing dalem nyuwun pengapura ansid ki irodatin sangking temene karep wa khulusi niyatin lan murnine niat wa rohbatin lan murnine seneng fahadha fahadihi mongko utawi iki iki indo fa ilaihi tadurul qalbi iku hasanatun kebagusan fi nafsiha ing dalem zate hadihi fi nafsiha ing dalem zate hadihi niki mau fi nafsiha ing dalem zate hadihi fatas luhu mongko patut li ayud li antut fa'a maring yento dentolak biha kelawan harokatul lisan utawa hasanah biha kelawan hasanah opo asayiatu duso utawa ngamal Allah ngaten ngaten niku maksudnya nae lesane muni terus atine yo ijek melok ngene melok anjene yo anjene yo nyuwun ngepura marang Allah anjene lah kok dosa neh berdosa yo maca astagfirullahalazim neh tapi atine yo ya anjene yo nyuwun ngepura marang Allah mari ngono engko neh ngasar dosa maneh mari ngono berdosa yo nyuwun ngepura maneh oleh nyuwun ngepura anjene yo saatine lho nek pancen ngono ya maksudnya niki ya sing ngono kuwi niku iku wis keapian ngeten nggih keapian sing ya tidak menutup kemungkinan kanggo nolak dosa sing dilakoni niki wau ngeten jadi sing diarani taubatul kadzabin niku nggih niki wau sing betul-betul lesane tok atine bloko niku mikir liyane maksudnya ngoten mikir liyane terus ngoten wa ala hadalan ing atase iki-iki fa amma idzan du fa ila akhirih utawa wa ala hada ing atase nggih niku rujuke tuh maludin tanggungaken apa al akhbaru pira-pira hadis al waridatu kang tumeka fi fadlil istighfari ing dalem fadilae istighfar hatta qala hingga dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma asarra ora diarani ndlurung sapa man wong istighfar kang nyuwun ngapura sapa man niku nggih riyen nek maknane nggih asarra niku ndlurung ndlurung niku nggih nek teng fikih niku lak ngeten to asarra niku ndlurung terus nglakoni dosa cilik terus
ngelakoni dosa gedhe pisan ngaten menika. Niku diarani wong fasik sing ora kena dinggo saksi lan ngaten niku. Napa adil nggih, adil ngaran iki. Adil wong adil kuwi ora ngelakoni dosa cilik terus. Terus niku kan asoro niku. Ma asorro ora diarani ndlurung. Sapa man wong istighfaro kang nyuwun ngepura sapa man utawa maca istighfar sapa man walau ada lan senajan baleni sapa man fil yaumi ing dalam sedina sabina ing 70 apane marotan ambalane. Wa huwa utawi hadis ma asarra man istighfara niki wau iku ibaratun tetembungan anil istighfari saking maca istighfar bil qalbi kelawan ati. Sing nggih lesan saatine. Utawa yo yo ati tok ngaten. Ora lesan tok ga. Nggih. Lesan saatine utawa ati tok ngaten. Dadi niki dawuh Kanjeng Nabi uang niku ora diarani uang delurung sing maca istighfar senajan dosane iki meng dibaleni sedina ping 70. Maksudnya dosane ya dibaleni berdosa ya astagfirullahalazim tegese nggih nyuwun ngepura marang Allah atine mari ngono ya dosa maneh. Ya nyuwun ngepura maneh tegese ya atine ya dipendipi marang Allah. Ngono ya malah cek kesandung dosa maneh. Ya njaluk sepura maneh niku senajan ping 70 niku ogak diarani wong sing musirun, wong sing ndlurung lakoni dosa niku. Lan niku hadis niku, ngaten lho. Hadis sing ma'asarra man istighfaro. Walau ada fil yaum sabina maraton hadis niku diparakno tenggene wong sing jane maca istighfar sing saatine ngeten niku saatine lan niki nggih maksude nggih nerangno sing kelase niki nggih ngeten niki kan ya elek to wong bar isuk dosa astagfirullahalazim jam 9 dosa astagfirullahalazim jam 12 dosa astagfirullahalazim jam 2 dosa kan ya elek to sing arane apik sapa ya elek tapi ya eleke sakmono kuwi ngoten lho maksude eleke sakmono kuwi aja mbok padakno karo eleke wong sing astagfirullahalazim le ora tau petuk memang saiki sore tambah nemen niku astagfirullahalazim kur kanggo nyambung gunem ngoten lho maksude sing ndur elek sapa ya elek wong kok iso jam 6 esuk dosa terus astagfirullahalazim jam 9 esuk dosa maneh astagfirullahalazim jam 12 dosa maneh astagfirullahalazim tapi astagfirullahalazim saatine niki nggih ngantos ping 17 sing ra ngaleni elek sapa ya elek wong kok ngono lho piye ta tapi aja mbok padakno eleke wong sing astagfirullahalazim kur kanggo nyambung gunem astagfirullahaladzim le wong bayem tukone wis 7000 kok mbok nyang sam lele aja mbok padane karo kuwi kuwi astagfirullahaladzim napa niku taubatul kan kadzabin ngoten lho ya sing ngerani ra elek sapa ya elek wong kok sedina dosa ping 70 astagfirullah ya ping 70 ngoten tapi niku jek diarani ape timbang wong maca astagfirullahaladzim kur kanggo nyambung gunem dosane terus maksudnya ngaten niku ngaten wa huwa ibaratun al istighfar bil qalbi walit taubati lan iku tetep kedue tobat wal istighfari lan istighfar darajatun utawi pira-pira derajat.